Duh, silir-silir nyawang tanduran ijo ruyu-ruyu. Iya. Ya, aja ke Mbak Manu kok penak nang ta ya? Penak nang. Aku ngene karo bayang iki. Mudut Surya dasari kopine panas. Iki apa neh ketambahan iki bose lampu LED rawuh. Dan menika wonten sisih wetan Mbak Mulan. Masya Allah. Cantiknya. Menikah dari sini ya Mas? Wala sanggih badikan. Nggih, mengki kados biasane nggih kersa joget, nggih kersa nyanyi. Bergabung bersama kami ya. Raja Sawel nggih sing matur mbake lho nggih. Teko ndi iki Mas? Sudah pasti ya. Pak, dipun skisaaken nggih. Yang akan menjelaskan namun. Nambah lali cak omong. Mboten. Janjimu piye Mas? Oh janjiku heleng sumadat ras tias Tidak terus nih. Nimas ingsun prasoga ora teko hasinaksake bumi Saya gak metu lho. Ini orang metu saya kaya Arab lho. Iya Mas. Iya. Setengah bulan. Heeh. Tahun dong Mas sakjane. Setengah tahun. Dereng kepanggih jenengan. Lah kok tibake lah kok nyolong petek to Mas. Lah kok malih iso bobo. Kok nyolong petek piye to? Kan kadang Biasane iki lah jenengan ki dengan lapangan biasane. aku kadang nyolong rokok barang ora terima nyolong petek. Entek iki teko ngendi aku lali. Peningkatan ya Mas. Lanjutkan pokoknya. Ya. Aku suka. Menikah tete Bu MC nipun bilih mboten tepan kula tepangaken nggih. Menika namanya Mas Syarif. Nggih. Lengkapnya itu Saifuddin Hidayatullah. nah, atau biasa dipanggil Gus Jinggot. Gus Jenggot. Iya. Iya, entek iki. Tangis impian
Semoga masa kepada terakhir Prahasta Cahaya Audio. Semoga luar. Sinten Mbak Mano? Masya Allah. Pijat apa? Pijat urat, pijat refleksi ya Mas. Engkang sampun kondang nika Mas Sultan. Mas sinten? Mas Sultan. Mas Sultan alamatnya pun Dari ini. Kauman nggih. Iya toh? Ya, dari Kauman Pijat. Telu nek gak salah iku mulai ya Mas ya. Iya, Pijat Refleksi alamat Kauman. Nah, iki lho kanca-kanca yen awake kesel langsung wae ngubungi nika nggih. Nggih. Mengobati segala macam penyakit nih. Nggih. Insya Allah dijamin sembuh. Moga Bu, moga. Kalau berobat ke saya, Moga. tidak bisa. Boten napa-napa. Enggak kesini. Moga. Nggih. Iya, Mbak Endang enggak nyonya. Nyonya. Yang dari Pak Sultan nih. Rasakan tenang menapa? Ayo apa? Aku mana tae. Sing penting goyang kan ya enggak ya. Nggih. Bajeng ke Mbak Mano. Salam nggih Mbak Endang kalian Pak Sultan. Nah. Mereka live streaming apa? Oh, direkam saja. Ya, jangan lupa diklik subscribe ya channel YouTube-nya. Begitu Mas. Siap. Pak dipun ceritakan nggih. Oper ke tengah. Ya. Nanici. Menurut aku langsung diparani. Nganten
Pokor semoga ingkang meratus tahun ini. Masya Allah, bos lighting nggih. Semoga sukses selalu, lancar selalu usahanya. Bos-bos kabeh kok mlumpuh to Mbak Manu. Oh, orang kepikiran lokal. Salim riyen paling berkah, Mas. Kita ceritalu. Ini sendalo dipun critakaken nggih. Monggo dipun rapi. Dari cabut ini mau. Oh nih kita ternyata di belakang kamu nggak maklum ya? Udah, ini putuku larang ini. Putumu. Oh iya kok iya. Nah, jangan ini isik cilik-cilik kok ibu seputu. Ya, gini cilik kayak gede kok ya. Apa nih? TKT. Ya iya nggih. Mbak Mano nanti ada resep bahagia olahraga untuk kedua mempelai. Setelah 3 artis nanti saya mohon kesediaannya untuk gabung sama teman-teman Prahasta, foto bersama, kemudian nanti tak kasih resep. Oh iya. Wah iya. Mbak Bulan sketsa nih ya. Bu sketsakan. Mbak bagi jadol itu makan yang banyak sayang ya. Oke, lanjut ke.